Lah piye to ngewoh ki pengen susu apa? Manut le ngenehi wong dina iki manut. Ya aku kan manut carane bojo iki manut bojo njaluke apa ngono lho, tak lagi. Sik penting ki mari ngelake. Susu putih? Putih. Siji apa loro? Nah, lho maksudnya segelas porong gelas kok. Lah iya kudune iki lho. segelas porong gelas siji wong loro. Ana nek siji sanglir. Sangir iki piye? Anglir kok siji. Sanglir ki junjing. Wah. Apa tuh? Aku sesuk gemang nek rotatin. Lah ngopo ta? Ah ngapa? Aku mulai dodonekke bojoku e. Mulai piye? Kok saya bubrah to, Pak kowe. Ayo. Bojoku ki apik. Lah saiki kowe iki ngartekno sangir ki apa? Wong kata-kata kabeh wong ora ngerti. Sanglir ki apa? Sanglir ki kur siji jen. Oh. Junjing. Kene jonjeng ki. Nek nang aku jonjing lho, sanglir ki. Ora padha karo Oh ya wis nek nggonmu cara kene dhewe-dhewe. cara ngono aku Nek nggonmu jonjing. jonjing. Nek ngonamu? Sanglir. Lah ya apa? Ayo jonjing. Kene padha lho. Apa padha njakur dialeke dhewe-dhewe. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya kagem para mbak-mbak presiden sing wis membuka suasana pada limbukan ini ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya nak. Ya bahasa Indonesia kok. Iya. Matur Ki Mas Sehono. Lah iki dagelan tanpa konsep ya iki no. Ya, iki angel ditutke angel ning pancen ya ngono kuwi. Ya. Daripada wis nganggo blangkon-blangkon malah sok-sok wis diapali wong delokne iki angel ditebak. Yo Mas Sehono. Ya, jemeneng. Wah, kok klambine ra ganti. Ganti, Mas. Ganti apa mau bengi nggo kuwi saiki? Mau dalu batik kabeh niki separo lengene beda, Mas. Oh iya. Anyar ya. Waduh. Ya Oh, sithik. ketok nek klambi ming turahan-turahan paling kuwi ming ana jare amoh disigar terus dijodokke ngono kuwi. Itulah orang kreatif. Ya ora kreatif ku jenenge kekurangan kok kreatif.
Nggih no? Ah iya Ayo nyirit Mas, ngerti dhewe bar kebanjiran to. Oh, ayo wis ra Ora sok pangerten ora. Heeh. Ayo ora usah diabani ngoten nggih, ngono kaya bakul obat to. Kene iki wis do mireng kabeh, wis do batine wis do amin. Ngono kuwi wis apik kok. Batine wis do amin, ngono kuwi wis apik. Ah iya. Rasa dadi nggih ngoten nggih. Niku mengke doleske sedina ping 3 nggih. Percaya ya lenga ula, ora percaya ya lenga ula, ngono to? Ha iya. Niki wonten anu titipan sekedhik. Napa? Nggih kula wacane kok napa. Niki serius Mas niki. Oh nggih. Nggih. Menika wonten berita kehilangan STNK. Ngapa tok dudut-dudut ora ana. Nggih. Kehilangan STNK motor Beat nama Pertiwi. Oh. Pertiwi. Pertiwi nggih. Nggih Pertiwi. Alamat Perumping Jetis Yogya. Oh. Nggih. Ngendi? Nggih, Perumping. Nggih. Perumping nggih Jetis Jogja. Terus nomor AB 3828CA. Nggih. Leilang ngendi ki mau? Nek ngerti mesti wis ketemu, Mas. Aku ki nek takoni mesti atos ngono kuwi lho. Boten. Le tiba nendi no maksude? Nek ngertos nu mboten kula wacake niki, Mas. Nek le tiba ngerti kletek tiba. Nah, ngapunten nggih. Nggih. Ayo urung ngerti ya. Kowe marahi mumet. Nggih, urung ngerti. Iya. Regane iki. Maksude iki ning sekitar wayangan kene apa ning jaba wayangan kene? Nggih. Wonten ing sekitar wayangan mriki. Ah, ya wis. Saking Mas Sri Wahyudi. Oh, iya. Bumijo, Jetis. Oh, berarti nang Bumijo kuwi ilang. Nun? Mboten. Lah kuwi tulisane Bumijo Jetis ngono kok. Niki le nulis, Mas. Oh. Le nulis ten Bumijo. Malah bingung aku. Nggih. Nggih, Bumijo. Ming arep nulis layang kilangan kok dadak tekan Bumijo iki ngopo? Niki Mas niku daleme niku Bumijo. Nggih. Terus nonton wayang mrene. Nonton mriki. Terus SNK-ne ilang ngono to. Nggih. Niki wonten pun cetha niki? Pun. Nggih, ndak kasuwen lah niki sing siji tak wacane bonus 100.000 ning Mengko. Oh ya wis. Mboten awan-awan nggih. Sing jeneng seniman ki kudu direwangi mati ning panggunge ora apa-apa. Nggih nek iso ya aja mati sik gitu. Ah iya, maksude ngibadah budaya ki sing tenanan. Ngibadah ki ora ya ta? Heeh. Iki termasuk ya sedekah ya apa-apa. Nggih. Termasuk sedekah mergane. Lho, ngenehi hiburan. Menehi. Iya. Menehi hiburan. Nggih. Nggih. Sehat ta Yuli, Mbok? Sehat. Sange. Pengestunipun sehat. Dimas Seno? Ah sehat. Nggih. Nggih, ya iki Limbuk Cangki sing nglakoke aku cukup siji wae. Oh nggih. Ditareni kabeh. Engko ndarani nglalekke. Nyuwun gending ladrang pamulansih dawah gending kembang jambu. Saking Icarep Gentingan kagem Bapak Ramelan anggota Dewan Kabupaten Sleman ingkang nyekar Mbak Elisa potol ndasmu sa. Ladrang pamulansih dawah gending kembang jambu. Tenang wae sa, watone ra apa sa, tenang ya. Saking kula karep gentingan godean. Oh ya matur sembah nuwun. Nah, berita kehilangan STNK motor Beat atas nama Pertiwi. Iki ngapa ya? Aku ki maca layang ki lho. Nyetrum. Oh. Ya wis nyetrum. Heeh, ya karo dikancani Elisa ya Mas Yono ya. Nggih, monggo sinten. Ya sa. Ya jumeneng. Heeh. Nek ora iso ora apa-apa tak omongke. Wong kowe iki ya wong ora wong Jawa asli kok. Panyuwunan nek kaya kowe iki ya wangune lali janjine gubuk asmara. Iki ladrang pamulansih dawah gending kembang jambu. Ya. Pamulansih niku sik kados pundi to, Pak? Seno. Sik kados pundi nikune? Pamulansih iki sing aduh Kakang ya kene genduk.
Oh ya ora apal e kok. Mboten kula nggih mboten ngertos. Nggih, iki paling sing nyuwun ya empu. Oh nggih. Mriki kathah empumpu. Anu sak derajate timin. Ayo. Nggih nyuwun pangapunten nggih mboten saged nyawisaken genteng menika. Mugi-mugi wekdal senes nggih mungkin nggih 100 tahun malih nggih. Sedeng kowe ajar gending-gending. Nggih. Iya, ya ora apa-apa. Sedeng suaramu ya malik nek 100 tahun meneh kok. Sinden semakin tua saya sepuh niku semakin menep nek gending-gending saya sae. Ya menep ya kur nglengger kuwi kok. Menep 100 tahun kok. Sasa. Halo. Sehat nggih? Kok Sehat. ketok luwih enom ngaten niku. Kaya luwih enom niku lho napa? Semakin ngenomi. Oh, Nggih, nggih. Bar krembat barang kok. Oh, krembat. Apa mergo niki busananipun pink? Pink ya? Nah, pink. Iya, jadinya bagus. Pink Queen. Saya bagus. Nggih. Wong tua kok dialem. Ayo iso nambahi nom wong tuwa dialem ki ya apik kok ya. Iya. Nah, iya nek ya tak salam kene ya kaya nom tenan. Nggih ta, Pak? Nek ya kur kaya lho, Mas. Maksudnya resik luwih Ya resik. aja ngene, soalnya rasido enom nek ngene iki. Lah piye, Sak? Lah ompong. Rasido enom. Justru iki isih cilik, iki mesti untune isih kurang. Bayi. Engko saya tua, entek. Telas nggih. Mah ngompong-ngompong ke. Niki dibuka dadosipun napa nggih Pak Seno? Napa wonten pamundhutan senes pon? Durung ana, sementara iki durung ana. Senesipun dereng wonten. Ora senes-senes pon apa? Senesipun. Senesipun. Belajar basa Jawa karo Mas e Sing ana kuwi. apik. Nggih, sik halus. Halus. Ora halus ning Halus. luwes. Luwes pripun? Luwes ki ya. Luwes niku ngaten iki Ah, luwes. kuwi uret. Masa basane luwes. Nggih, napa dibuka napa, Pak? Ayo dibuka apa nganggo tembang apa sakarepmu? Ya. Nggih. Diaturke para lenggah akeh iki. Ya. Kebak. Nganti kaya nganu apa jenenge iki? Panggung musik. Nggih, kados konser musik nggih, padahal niki wayang kulit. Dibatesi ngau bethek kuwi lho. Iya. Kuwi akal-akalane Mbah Wahono kuwi mesti. Aku ora mboten ngerti kok mergo dibedheki. Tapi ta? Nek anak bebeke do ucul, iya. Kok yo anggepmu sing ning jero iki bebek apa piye kok? Oh, kake ana kandang bebek we lah kok ora Apa ndi percaya. bebeke? Ha niku Mas. Oh, kok dada-dada. Oh, bebek kok dadah-dadah. Lah niku dada-dada. Lah, Nek bebek tongki nek bebek tongki. Apa kok bebek tongki? ayam malas. Ya. Oh, ayam malas. Mangga, ngaturke apa Mbak Risa? Janjine piye? Iki Ya. sik alus riyen mawon nggih. Sik alus-alus riyen mawon. Oh, iya. nggih, monggo ingkang halus-halus. Ya jogeti sing ana. Nggih, jogete ya halus dadine saya. Nggih, alus. Jarene nek wong Jawa kudu alus. Wong tuwa ki ya risane kur alusan. Oh iya, nek mama apa makanan ya sing halus-halus ya. Bubur ngono kuwi. Apa? Bubur nek Mbah Siono ora iso mangan kacang ngono kuwi beratine. Ya iso. Oh saged. Mahawet kur tak kek ki wotengen ki wotengen. Suse makluk metu dhewe. Le ngelek ya apa nek le ngelek ya apa? Lah ya wis ora iso lho wis. Ketanggrok sentil. Mangga. Akeh lemute saja. Iki lho, ora ngrasake kok kowe iki. Anjir. Aku iki ngawur nek mabur. Wah anjing. Wis ngelek. Kula wau nggih pun dileponi Pak. Weh. Aku kok terus Nggih niku wani-wanine. lancange niku kewan-kewane niku. Kok kurang Mlebu, ajar kok mlebu. dadi kowe barang dileboni. Nggih. Iya. Goleki sih. Tak golekane. Wah angger anu tak golekke dhewe leboni dhewe. Nanti. Heeh. Aku to. Ha iya. Aku cah kejem ya kok. Paling wis mlebu ngene tatin paling. Waduh ya kepiye? Apa wani nek kerambatatin? Ya wis tak tunggu ngantek esuk wis. Bawani sih, mangga. Nggih. Aja turu sare kaki ana
nane wong Jawa nek nyuara apik. Suarane dhuwur. Iso kaya dong-dong dhuwur ki maksude piye? Mlengking lho. Apa mergo kelebon apa ya? Ya ora kok. Nek telepon ora tambah dhuwur. Dhuwur. Isi neto. Oh, lah iki mau jebula Pak Ganipun nyuwun lagu meneh. Oh, napa? Sambung wanci dalu apa sesideman? Oh, nggih niki sambung wanci dalu nggih mboten bar niki ne. Oh, engko gampang. Ya. Terus kesik. Sandang kelawan kacang. Ya. Ya iku bagaian nipon wong meleksa Barna rimo Mangga dipenaturaken ya. Niki sios janjine piye napa sambung wanci dalu? Lho lah kowe iki piye to nembang kok radong ki? Hah? Janjine piye? Oh niki wae wonten panemundutan saking paganipun mboten sios. Mengko keri gak oke. Iki teruske sik. Ya rasa nangis ngono kok nangis. Mboten nangis ki lho. Ora apa-apa. Oh. Ya. Lulusan tari kok ora joget. Hop. Ayo
batin katin timbang bingung luwung landung nyawang mendung turun jawes payung kowe ablangan aku terima apa becik saiki arep napa nyatane yen padha prasaja luwih prayoga ayo tarukon aja ngalamun nembe burine mundhak Yuk. gagate Oh. Tulung tak kedhet. Trung trung. janjine piye nganti saprene maune delik batine nembe aja sembrono mbak ya sing nyata nembe burine dadi tulodo monggo karepmu kaitan sarju aku tak kastu nyawang wujudmu aja kuatir aku sumikir nembe burine Kadhe kuwatir monggo karep luwung landung nyambang mandung turun jawes payung kowe ablangan aku terima apa becik ngelingi wit nganti saiki arep apa nyatane yen padha prasaja luwih prayoga ayo tarukon aja ngalamun tembe burine mundhak gagaton matur sembah nuwun. nggih matur sembah nuwun nggih Mbak sedaya Elisa. mawon Ya. Anu ucapan kagem Pak sapa? Kuswanto. Pak Kuswanto. Pak Kuswanto nggih mugi-mugi saged dados wakil rakyat yang amanah, jadi bisa mendengarkan suara rakyat, jadi bisa nggak cuman sekedar janji. Kalau Janji, lagunya kan iya. janji, tapi bisa menepati janjinya sesuai dengan apa yang dijanjikan. Amin. nggih. Amin. Sampun Pak. Sampun. Terus Ben. Ki si sapa si ana ki ya arep nyalon. Oh, ya syukur. Berake. Ah iya to kabeh. Apane iso ping 4 e Lurah. Apa? Ayo. Sapa? Bapake kamu? Bapake sapa? Pak Kus? Iso ping pira? 4. Papat apa? 4 dadi lurah. Ngawur to. DPRD kok Pak Lurah ki. Biyen ki tau lurah. Lurah ngendi? Ngendi to ya kae? Jan ngawur tenan aku ki. Wah to nomo. Ayo kowe iki ngedane ngono kuwi kok. Aku seneng aku ya jago ya. Iya. Aku ya ping 4 ya. Oh ya syukur. Ora tau kasil, Ora tau dadi. ora tau dadi. Lah kowe ora srawung karo masyarakat. Ah iya, lunga terus bengi. Waduh. Nendi? Hah?
Nanti. Mancing, Mas. Oh, tak kira nek piye ndagel. Mancing kok. Iya. Panas. Ya ora apa-apa. Aja kangge hiburan nggih. Heeh. Ya, si Mbah Siono golekke mungsuh sing rada gayeng men. Iki sapa? Kayae urung umum iki. Ya. Urung pemanasan. Ya. Hae. Ayo, Tin, ganti ladenana Tin. Ya. Kene Langsung mak gragap aku. apa kok mak gragap? Semangat. Ha iya, yo seleramu lak ya sing gedhe-gedhe ngene iki. Tonjo. Ya. Alah semplok lingguane. Mune mak krengket lho tak ngadeg. Ayo kowe ya keciliken kok. Ketemu lagi dengan Eh, saya. Mau bengi ora sempet omong-omongan. Ayo lembungi bintang tamune akeh banget to. Saya Bintang tamune sapa? Gak ora dunggahke ya teng serundul akeh banget. Wau dalu Mas. Dalu lho, ora Dadi ora iso omong awake dhewe kur glenikan ya kae. malah ngangseni aku Sapa? Niki Kowe lah, kok kurang ajar kowe. Mboten kurang ajar ngangseni kok kurang ajar. Nek ninggal niku kurang ajar. Nek kangsen kan kompak, Mas. Oh. Nek upane ninggal ora tak jak kuwi jenenge nakal. Oh. Ngangseni nendi? buat ngerti ini sesuk selora ngono. Lho kok edan kowe? Nen, Aku wis sing ngejak bendina ora tau ngangseni kok kowe ngangseni. lah jenengan sekentir nek pun edan iso kangsenan. Ape ya? Ayo ta? Pengen edan ora? Iya. Ane aku mau nek kon edan kok ya. Mboten sah ngoten niku. Iya lho. Wong kangge panutan kok edan ora apik. Heeh. Nggih to? Ah iya. Nek edan gak aku melu sapa ya. Bener. Iya. Iki Mbak Tatin. Nggih, pripun Pak? Ayo nembang apa? Nembang Iya. apa Nembang. kangsenane ditutukke Ya, mah bengi jane pengen ngapa to? Kangsenan sesuk selora lah. Aku saiki wis selo arep piye? Nek saiki selone akeh wong. Lah terus? Lho kok sik kangsen kok dadak golek sepi wong iki ngapa? Lho. Kangsenan to. Heeh. Golek sing selo to. Lah Lah iya. iki ramene sakmene iki ra yo Lah arek ngapa to? ribet to. Lah arek piye? Hah? Nunggu nek ra ana wong. Ayo. Terus ngapa? Ayo do meneng-menengan to. Ya ora ono kuwi. Oh kangsen kok ming arep meneng-menengan. Sapa sing kuat engko karek. Kira-kira sapa sing Lah nek kuat? meneng-menengan ya ora rampung-rampung kok ya. Alah tekate tutuke sesuk. Ngoten Tin. Kok kowe ra ndekek blas to? Lah piye? Lek kok gawe dekek iso apa? Ning suwe-suwe iso dekek. Soale kowe mau niku ketoke wah sangar kali. Ngono. Saiki wis mulai kendu, Senyum. senyum. Ah iya. Iya. Iso dekek suwe-suwe. Lek dekek piye ben dekek piye disogok? Disogok ngene. Iya. Ora nek dek bayi, nek cara bayi, biyen bayi lahir ben Ben irunge mancung ki diduduti ngene iki. Nek ben dekek di sogok nganggo apa ki jenenge lombok. Kok nggo lombok? Lah ya ngono kuwi ben sesuk anake dekek ngono. Wah, iki angel nek iki. Lah ya apa lho? Ora Lah ngono kuwi. lombok. Lah apa? Atene ora dekek ning dekok. Lah ya bener lombok. Ya Iki lombok carane apa? wong tuwa mbiyen. Oh, nek wong tuwa mbiyen nggo lombok. Nek mripate arep langsung biar ngono ya iso. Enggak Iya, Pak, apa? ya. Di piye? Ayo ditetesi. Tetesi apa? Eh? Tetesi apa? Obat moto. Kok tak kirane nganggo lombok. Nah, nek melulu terus ki ben iso rada rapet sithik iso. Piye? Nganggo Alteco. Terus melek terus ra iso kedep no. Ra iso kedep. Nah, nek ra iso kedep berarti ora iso kangsenan. Oh. Ayo, emangnya nek ngasenan nganggo kedep-kedep? Kan itu. Oh. Ngono ta? Ah iya. Nek ra iso kedep siji ngono Ku nek piye? ngono kuwi ora kedep ning kaya arep stroke. Hah? Kedepe kudu Gejala. Ah iya. kedepe kudu siji ngene. Siji nek loro tenang ngene marah weruh. Kudu siji ngene ya, aku ra iso. Coba wis ora. Piye? Kedep siji Sing ngene. kiwa petengan. Piye ta? Ngene. Tak songkele wae apa nek. Ya ora ono Ayo kok kuwi. kedep dadi wong ki menarik lho. Nek kedep siji artine apa? Nek artine kangsenan. Nek loro tek-tek ngono? Loro Hmm? kelilipan.
Lah nek telu, sira lu ngono. Ora ana mripat kok telu. Ora lek kedep lho. Boleh kedep. Kemempengan loro wae rasa telu. Loro berarti Loro aku wis sayah kok. apa toh? Kedep. Masa ping loro wis saya? Kedep tes mak aku nyawang selendang abang. Ndi ra? Oh, alah, omeng arep ndelok tatin saka mburi kok dadak nembang kedep tes mak. Ora. Kok langsung diceneng ndelok saka mburi ngono ae beres. Delok ya delok mboknya delok lho, entuk lho, rasane dadak anggo saneponya. Piye? Peteng e. Hah? Wo Apa teng Delok tutupan? apa? aku ki kok ora arep nyocoke karo membengi beda ora. Piye nek mau bengi piye? Membengi ki gedhe. Saiki Gedhe tur jembar iki. endi? Iki yo. Terus arep ngopo? Pat mbok ra ngengtin. Lah ya aku ki tekon lho. Kene ki wis wong tuwa tok ajari kaya ngono. Ngajari apa? Aku ki saiki wis tuwajuh momong anak putu. Dadi nek perkara Apa? kaya ngono kuwi Lah kaya ngono iki ngapa lho ming delok geger kok arep ngapa lho? ya ning ya ora usah ndelok geger. Lah delok apa? Ndelok filme ana kok geger. Film apa? Upin Ipin. Hah? Apa? Kok malah jondel-jondel loh? Sesuk ya gemeske bocah iki. Ah iya. Ketok. Oke kok sing gemes rotatin. Oke. Penonton wis saiki rotatin ki wis. Kowe ngopo Kelingan nang ana sobo mesti. Oh neng kono dadi ora seger ya. Iya. Ayo karo nembang ti. Karo nembang. Nggih, nembang napa, Pak? Mano terserah kowe. Ya, kowe iki mau ana lak nyuwun sesideman. Sapa jenenge Pak Ganevo? Ya kuwi jumbutin sesideman. Kaya le tak kangsen ki membengi ae. Terus saiki jawabannya apa? Ayo kowe kur tak tarian njaluk apa ora aku. Lah duwemu apa? Ora deduwen kok. Lah kene kok nawani? Nek nawani iki mesti ra duwe. Lah ya ra. Nek duwe langsung tak nehke kok. Kok ya? Tanggleleng ya. Ah, deleng ya. Topan anak jalanan. Kok ngono kok topan? Lesos ya. Muntir. Ya. Wiwi. Wiwitane Saiki nek njaluk lagu iki do liwat WA. Iya. Anjir nggih. dadine ra ono piye, Pak? Ora ana apa-apane. Ayo ning nek Pak Ganevo mau ora wis maringi Kowe Yorisa. iki sampun wau. Liyane aku Ya tekati edolke HP-ne. dolke HP-ne piye? HP jenengan. Dem no lah. Karo kedep dadine wangun. Piye? Ngendarani Kang Seni. Kok kejet-kejet barang. Iya. Ana istilah kejet-kejet. Lah apa nek ngono kuwi apa? Ya sak karepmu nok watone kowe bahagia ngono kok. Kok ayan? Heh? Ayan. Ayo ayan ya karena ayan jantan. Anderek sang pake priya bagus. Piye toh? Aku ngene iki ngopo? Lah ya tak ibaratke priya bagus ngono lho. Malah aku ya kok malah nyedok. arek nubruk aku. Ora nubruk bentok rangkul ngono. Lah ya men aku wae sing ngobah aku kowe meneng wae. Wah, nek monoton. Lah ya piye? Aku ya obah no. Ya meng Ya ora ketang sithik obah ya. Ayo to. Ah iya. ya mengko gentenan aku sik sing ngobah. Kok ndarani semaput. Kene ki Piye, Cak? wis tak ati-ati no kowe kemana? Lah piye? Gawe brahala. Lah aku kan nembang tak ibaratke ngono lho. Lah lelumban ra ono sawahe sat nggo wayangan ngene kok. Wah. Bagus. Oh bagus kok pecicilan lho. Kok mandek ngono. Aisyah mempeng kok mandek. Kang olah bu daya. Oleh ndumuk ora to iki?
Tak enten-enteni ra ndumuk-dumuk. Lah kok nek dikasuske piye? Tuas. Guluku mburi punuk kene mak grek-grek. Ngapa kok mburi punuk kok greg-greg iki? Bayangke wis dicekel ning durung. Mak greg-greg ngono ta? Sensitif kok kowe soalnya. Heeh. Madras. Sawan menyang. Demok ya? Hah? Demok. Heeh. Kota gede. Kok lamesan apa lho? Kok sik to, mek didumuk kok cangkepe. Ngono kok. Hah? Tuh rasane ngelak. Ambek mie. Heeh, Mbak Mi. Modar ora we. Tawani Tin. Ngelak ta? Mi. Ana. Arep mi apa? Oh, to. Hah? Teh apa? Teh? Teh. Arep. Arep. Engko ora seneng teh. Oh ya kopi wae kopi. Teh pahit, kopi pahit. Kopi pahit wae. Doyan pahit. Pahit. Wah, ini ora enak ya. Nah iya. Lah ya apa? Campuri apa kopi? Susu apa? Rasa dicampuri Mas nek kuwe. Lah apa? Maksudnya piye? Susu tok wae. Sing coklat apa sing Putih. Ah iya. Sing hewani. Oh, sing hewani. Kok hewani? Apa ta? Maksudnya Maksudnya sing hewani iki berarti Kuwi lho susu kemasan ono. Susu wedhus. Wedhus ya ono. Wong aku njak cempe kok. Lah piye to ngewohke pengen susu apa? Manut le ngenehi wong dina iki manut. Ya aku kan manut carane bojo iki manut bojo njaluke apa ngono lho, tak Sik lagi. penting ki mari ngelake. Susu putih, Putih. siji apa loro? Lah Nah, lho maksudnya segelas apa rong gelas kok? Lah nah iya kudune lho. iki segelas apa rong gelas kok. Siji wong loro. Ana nek siji sanglir. Sangir iki piye? Anglir kok siji kok. Sanglir ki junjing. Wah. Oh, apa tuh? Aku sesuk gemang nek rotatin. Lah ngopo ta? Ah ngapa? Aku mulai dodonekke bojoku e. Ngono mrene piye? Kok saya bubrah to, Pak kowe. Ayo. Lah, Bojoku ki apik. Lah saiki kowe iki ngartekno sangir ki apa? Wong kata-kata kabeh wong ora Sanglir. ngerti. Sanglir ki apa? Sanglir ki kur siji jen. Oh. Junjing. Kene jonjeng ki. Nek nang aku jonjing lho, sanglir ki. Ora padha karo Oh ya wis nek nggonmu cara kene dhewe-dhewe. cara ngono aku Nek nggonmu jonjing. jonjing. Nek ngonamu? Sanglir. Lah ya apa? Ayo jonjing. Kene padha lho. Apa padha njakur dialeke dhewe-dhewe kok. Ayo nok. Waduh. Sawan menyang Jonjing. kota gede. Plek bojoku tenan nek nyindan. Apa suarane? Ya ora. Masa sih? Halus bojoku nek Halus nyindan. apa bojomu sik lek gedhe cilik kok. Sanglir. Wis suarane Mas niku mboten gedhe cilik sikile ning suarane jan halus nek bojoku. Oh suarane to tak kira nek muni plek bojoku ki padha rotatin. Ora nggo tak kon nembang po nyanyi halus nek. Oh iya. Ora iso muni. Ramuni. Teneh piye nek ramuni? Ayo kur ngeses. Karang jak jonjeng e. Patuk nak. Nggih. Lah ora dombe dhewe mulane kok. Lah? Apa? Ya ora iso. Nyapa e? Piye to? Tegese rong gelas ku mau lho aja dombe dhewe. Ngrembug Ngrembug apa? kan? Ngrembug apa? Eh? Aku watuk. Heeh. Terus Mula aja Aja. dombe dhewe. apa nih? Es. Es gosrok. Aku ra seneng es lho. Marai pilek to? Oh, ya. Pilek nek kur Kalimatnya. siji jonjeng. Wis ta ora anu. Kaya dagelan kok isih nganggo bahan es gosok. Saiki wis ra jaman ya es gosok. Iki ayo tegese sing durung ngerti ben do ngerti. Oh iya panganan biyen ki es gosok. Pangan biyen ki es gosok nganggo tape lho. Wah, nak banget nganggo roti kasur.
Roti apa? Roti kasur kotak-kotak juga, Mas. Roti tawar. Beda. Pir, roti kasur. Kasur nek mbiyen. Artine tenan cak raine kebak kapuk. Hah? Mangan es kok raine kebak kapuk. Adi pepe. Pepe nek garinge ora rata dadi jonjing. Hah. Terus kayak, Nduk. Bendera terus kayung-yung. Ya, bendera terus kayung-yung. Ayo Yun. Selendang kuning. Kang saking. Kang, kok teles lagi gigere? Hah? Kok teles? Mula aja medun-medun kono wae. Lah kon demok ngendi? Kok terus wae? Oh, lah aku ngombe mau kebablasan. Edan. Masa wetah kok nang geger lho. Umume ngombe ya wetah nang ngarep ora nang Kowe geger. rak kandha jare mau dionek kelese ompong. Heeh. Anggo Tak dileki kok mutak kok nang geger kok gak ngene tak. ngombe. Kok gak ngamu utang. Apa? Ora apa-apa. Aku ndak ora wetah. Wutah dadi mah ora jonjing kok. Oh ngompong ngombe rak kene nyemberet memburi. Ora. Selendang kuning kang saking wukir. Demok neh pono. Karepe ya kan demok endi tak demok wis. Wis ora, wis ora. Hah? Wis ora ya ene. Ya ini njuk ngapa? Anake dorong turu. Kenteni Anjuk apa memang nembang kok ngenteni anake do turu. Anake turu ben ra kerinan sesuk le sekolah, Mas. Nah iya. Anakku kuwi. Mbok didemok tin nggo nglega-lega. Lah ya tak tawani kon demok sing endi tak demok. Nek ditawani dhek ra gelem langsung tok demok nggon mata yo ora apa-apa. Tenang ngopi ya Ora apa-apa nganggo garan anu gambang kuwi lho, Tin. Ya ben meletis. Njur keloro-loro ora. Le ra lara kepiye? Mata kok di tak pijeti apa piye? Nah, itu Pijeti namanya nganu lho. pengertian itu. Tak pijeti matane. Mau rasa nggo mata mah. Lah piye tambahane didumuk kan mending dipijet. Ya wis sak karepmu Tin, sak karepmu aku. Aku nek wong wedok ki manut kok. Ya madhep rene. Aduh. Tak pijet ya. Merem. Adek. Aku nek merem kleru. Asing kan dumuk aku lho. Kleru. Kan aku melek. Le melek sapa? Aku. Oh berarti le ndumuk kowe. Aku tak merem ya. Merem. Kok mas? Nek merem ki ya anteng no. Oh, walah kok apa-apa kleru to ya. Ya ora apa, iki itake wong tuwa entuk bojo nom ki ning ladeni kangelan. Kangelan. Akhire kok ora iso turu sewengi dhek ora piye-piye. Lah ngapa? Amripate kok kau banteng kan. Suara kurang permana. Katarak. Suara kok katarak. Wah, ora permono. Ning. Piye? Ganti nyandak kuping. Lah ya wong suara kok katarak ki piye? Iya wis kayak muni selado ditunggu suaramu je kok. Mah ora Ya mulai atos meneng wae. wae. Ning wasis ngungrum. Nek joget pinter lho Din wi Iya, no? lulusan. Jane ora lulusan seni dagelan ning seni tari. Nah, enggak. Oh. Nek gandeng tari ra tau payu terus dagelan. Ora kuwi tari ra tau payu terus rada kentir terus ndagel iki. Tur kuwi turut pasar sik Mas biyen. Heh? Turut pasar sik. Perut pasar sik piye? Lah ku joget kuwi biyen. Oh. Karo nggawe cek-ceknya no. Ora nggonku kok icik-icik. Lah apa? Gah nek nganggo icik-icik barang. Lah apa? Terbang. Piye? Terbang dan menari. Jauh tinggi
ke tempatku berada Oh, sayang. ayo. Iki termasuk gandrungan iki termasuk. Asih ana iki soalnya ra iso tembang Jawa kok. Ra iso Jawa. Aku urip suwe ning Berlin sakle. Oh. Berlin ki ngendi? Maryam. Kok Maryam? Maryam Berlina. Berlin kok Maryam Berlin. Negara ngendi ngono e? Tak kira negara ngendi? Jerman. Oh, ngerti. Jerman? Heeh. Kono, luar negeri kono. Duk, Lah ngendi? nang jaba kekancingan, Dok. Yo. Suara kurang permana. Kok aku baleni Kok meneh kok kowe iki? Lah kowe mane aku lali lho. Pancen nek andum katresnan. Kuwi dadi nglalekke sekabeh. Ae Mas, lah piye? Nek lali ngono mbok dielingke to. Tak ilingke. Iya. Ngelak apa? Ya aku dielingke jajal kowe duwe apa? Duwe apa? Aku kabeh sarwa mik Mik piye? kopi mik. Terus? Nyo mik sik. Masa kan ngombe mik? Ya kene ben ra kleru kene. Anu tekan ngono nggodhian. Angung marang bendara. Dia Tiah Sulistya pijer ngincangake alis. ya. Nginceng alis. Terus no sesideman. Luwe becik. Luwih becik patenan timbang mapisah. Iki ngopo isih? Ben ra ngantuk, Mas. Oh iya. Heeh. Liwat kincangi Mata
Semangat ya. Tok keringet nek iki. Hah? Tok keringet. Ayo entuk ya ming keringet kuwi kok. Ayo keringete tatin. Keringete tatin piye? Nyiprati ya. Nah, soalnya jonjing kok. Hah? Ah iya. Wis Mas rasa jonjing-jonjingan. Dadine obahe ora padha. Heeh. Jonjing kok ya Mak iya. Kidul kono masang lir. Ya ora apa-apa ngono. Heeh, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya pamundutan saka Pak Ganevo. Ya. Lurah Sidoarum. Iya. Sasat saben dina ketemu ana. Iya. Dadi kaya keluarga nggih. Nggih, wong kula karo kanca-kanca niku nek ana praisa sewengi ngono ya dolane nang Sidoarum. Nanti mancing no. Ora ukur padha to. Ukur padha piye? Mancing. Lah iya, ning aku ya ora ning kali. Iya. Engko ora pemancingan apik. Aku lho ya nang Blumbang kok. Lho. Ora kalah saka aku kowe. Ora, anggere wonge ra eneng mancing kok. Wah, kuwi nyolong. Aja wong ora eneng mancing ora. Ya, nek kanca-kanca iki mancinge ning Candran kono. Oh iya, wae gedhe-gedhe. Nggih. Iya, matur sembah nuwun. Nggone Mas Yanto. Ya nek prei mesti roro ya mesti nok. Wah, sesuk aku arep melu aku. Biar-biaran. Nak narik iwake sing ora kuat kowe. Nun, narik iwake sing ora kuat. Tekate ning kono nariki karcis wae. Oh. Wis pokoke ya. Iki ta, Mas? Iya wis. Sak karepmu. Iya, omongan kok mesti blender lho. Nggih, lah jonjing kok. Heeh. Ya, genten Mbak Ayu mangga jumeneng ya diaturake. Niki Mbak Ayu. Wah, jan ya. Kene napa kok aduh? Ya angel Ya semen pengono bojone kok. Tenang wae Dap. Kok Dap? Poyah hoho. Apa ta kowe? Ora apa-apa. Oh. Iso basa kok ngono barang kowe? Biyen, saiki wis tuwa ya ora. Lah kuwi mau iso ngono kok. Sithik, Mas. Oh iya. Ya Mbak Ayu. Mbak Ayu. Nggih. Napa, Pak? Ya ngaturke apa kesenenganmu ya. Sing cara Jawa Timur ya kena. Ya cara Pasundan ya kena. Ya. Nggih, nganu nggih. Gerajakan nggih. Ya, gerajakan. Wah, apik iki lincah nek gerajakan. Gerajakan sing piye? Gerajakan Banyuwangi. Rena wengi sing tau sepi. Wah, iya pinter. Lanang wadon hang nekani. Ngelingake susah ing ati. Tak gendeng jeng jeng. Ya jane pinter lho kowe. Iya. Lagu Jawa ya iso, lagu nasional ya iso. Iya. Isonan ya. Dibawani, Mbak. Iya. Ngangge basa Banyuwangine lho, Mbak. Sae. Nggih. Sing piye? Sing piye, Pak De? Lor wetan segara ngono kae lho. Ya nek radong rasa wis kek sakarepmu. Aneh. Sok sak geguyon bojomu ora ning omah. Hah? Geguyon sing kepiye? Bojomu nek ning njaba sumeh mbuh nek ning omah. Oh. Nakal nek ning omah. Kowe mula ora dikerengi. Hah? Ndak nakal. Oh, ya ngono kae. Lho kaya ngono kae ngono. Ya wis ora apa-apa. Wis gek nembang wae. Sonanu dolan karo aku wae. Nanti Pak
Pak De? Hah? Nanti. Pesen garan tombak. Hah? Nggo ngapa? Aku garani ngono bojomu. Kowe tenan ki mau pesen aku sak lonjor ya to. Beres 2 meteran. Malah tok tawake isan. Kowe kira ya bakul keris to kowe. Lah ngene iki wau Oh, pun. Pak Gani po ya seneng keris. Oh, nggih monggo Pak lawasan nonton Pak. Oh, lawasan. Sing lawas banget wis rusak ini. Heeh. Mambiat mayon paman. Dhuwur ya. Kedawan kowe. Aku seneng sing dawa kok ya Pak. Oh ya ngono. Yen ngono cocok. Cocok. Cocok piye maksude? Cocok nek sing dawan iki. Kowe dawa apa ngono? Heh? Ora Mas. Tak wis tak kethok nggo memean kok. Diketok nggo memean. Dur len aleni piye wis aku tak takon. Heh? Len aleni piye kok ketok nggo memean ki? Lah ya nganggo iratan empring kae wong. Oh, Kuwi empring lah darane apa? Ana nek liyane maneman. Ya no. Suarane iki nang apa tangane? Anu mentul. Oh, ana pire Pak? Pring mentul pucuk. Ngene kali. Terus artine? Kala jengking ngentup bathuk. Ra, asline udu kuwi kok. Hah? Asline udu bathuk. Kuwi wis asli wis bajakan kok Mas. Terus Gandeng belam piangan. Arep nandi? Dian iki. Mbok nggo ater-ater. Piye Pak De? Wis tuwa enak. Kok aku piye sing dirasake apa? Jantung. Jantungnya kena ngene. Deloken kok. Nah, kene tak deloke. Walah, bolong ya Pak De. Heh? Bolong. Buntut kok. Hah? Anu ya, alon. Aget tenan nek iki mau. Ora tak gawe ndagel ning ratap tenan nek iki mau. Iki mau tenanan. Tenanan. Oh, Darani ndagel. nek Banyuwangi iki jan ngene iki. Oh, senengku. Lho kok senengku piye? Jare mau kaget kok seneng. Ning Trumambu Wangi kuwi penake. Mak mambune apa? Ambune sapa ya? Wah, dupa iki. Alon lho. Wah, nganu awas tak anu tenan. Besok ganti Lenabo wae. Ganti sapa? Oh ya ora ana ya. Sing pinter iki. nyaram yai. Aku ngerti kuwi, ning mburi ayu engko nek kaget maju yo. Ora ngono kuwi to, Pak De. Ngerti aku kok. Aling-aling kok wong wedok kok anggere dungtang ngono. Aduh ngono. Enenge, Mas. Enenge piye? Wedok. Ora aku wis wong tuwa kok. Oh, gene. Aku mesti nek kaget senger aku maju. Lek tak jokke tangane tak jongkongke. Oh, Jangan sentuh aku. Nyok ngopo nek ngono kuwi? Napa sih, Nok? Nyaram yai. Yo. Noswa.
iki ya kentir jebule. Apik. Kowe kok pancen biyen yo jarene jurusane tari Bali kok. Bali, Mas. Oh, Bali. Oh. Ceng ceng cak cak ceng ceng cak ceng cak ceng. Ceng. Loh, ngopo kok ngono? Mripate kebablasan. Nek Bali ki kok dadak nggo mripat barang iki peta jan. Lho, lirikan to, Mas. Cak ceng cak ceng cak cek cek ceng cek ceng cek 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 ceng. Oh, apik. Lho, rasa Bali mripat. Rasa Bali kewengen kok. Nek Sumatera iso ora Sumatera? Iso. Sumatera. Kuwi Rian, Mas. Sumatera ki ya bonang tok. Dululing dung dung dululing dung dung dung. Oh ya ding pinter kono dalang kok. Ayo. Ding dung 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 dululing dung dung dululing dung dung dung. Ngono apane nggawa ciduk sikik. Hah? Nggawa ciduk terus dikapyoke ngono. Nganggo piring ae lho, Mas. Oh, tari lilin to. Oh. Aku Palembang tari lilin kuwi. Palembang iki ya Sumatera. Lah iya. Nek rak kotane jenenge Palembang tari. Nah, kota dhewe. Ah nek nganu Betawi. Betawi. Ini dia si Jali. Ya bener. Coba. Oh, apa. Kok jur arep nubruk iki ora. Soale ketutup ondel-ondel kae lho. Oh iya. Oh, kira nganggo kok. Ondel-ondel kok semono. Piye indil-indil. Oke, tan meneh Cirebon piye Cirebon. Cirebon. Ah gamelane sik. Waduh. Ha iso gamelane kok ya. Nyatane rung muni kok. Ira ndarak agek goleki not. Ya, gamelane. Nah, Cirebon piye Cirebon iki? Wis ngahu cangkem bae. Ya Sunda. Oh, Sunda sik, sadurunge Cirebon Sunda. Sunda. Trang tak, gendang tak. Oh sik. Oh iya. Nganggo napas. Wis tuwa Sunda e. Oh iya. Mikir deleke. Hah? Mikir deleke men ketok. Aja tok bae lho. Ayo. Amikmu wis kaplah-kaplah kok dibak. Ayo, trang tak gendang tak kuntak drang tak kuntak. Ndang gendang. Kok aku sik saben tarian kok arahe rene terus kok. Aku ana apane ta? Heeh kok arahe kok mengar. Sepertinya ada magnet yang enggak kelihatan. Oh. Ora ketok. Jadi Apa daya ya? tarik bukan bumi, Hah? tapi wajahmu lho, Dik. Hah? Wajahku kepiye wajahku? Kepu-kepu. Wow, adek iki ngenyek. Ora sayang. Aku ki wis dandan ayu-ayu. Ayu nek kowe iki. Aku nek ngalem ayu engko sengeni bojomu. Ora. Ora ya? Bojoku nek yahene ra ketok, ra ero. Oh, bojone rabon ayam kok. Nek bengi mung dilah. Nek esuk mentrok. Ya ora. Iya. Apik. Terus nek Jawa. Jawa. Ah, metal meneh terus tekan Jawa. Jawa iso. Iso. Arep gambyong. Ting, bedayan ting, Oh. ting tung. Ah, ting tung ting, tak tung, ting tung. Ah, yo. Yo. Ah, wis mbuktekke ra apa-apa, wis sithik-sithik wae. Sithik-sithik wae. Ah. Sithik gosokne Mas ya. Terus Jawa Timur, Jawa Timur. Jawa Timur sik. Jawa Timur iki neno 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 na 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 ni tak tok tulung tong tong tang gentong tong tong ning tak cik cik ngapa sikile ngapa sikile kuwi sikile ngapa Ngremo Mas. oh Dadi ngonekke klinthing. oh ya Ora ngonek-ngonekke bojo. ya aku meng ngono terus ki piye? Nak tu.
Wis. Iki mau wis bukti Jawa Timur. Ya apik ngetan meneh. Wis. Banyuwangi. Oh. Lah kaya iki grajakan iki. Lah tung. Wah, iso Banyuwangi piye? Kaget ya, Mas. Yo. Tong sing ngendang aku wae. Wah, apik wong loro wae iki. Sok pentas wong loro ae, Mas. Yo. Tong tak tung denong ku tak nah. Bolak-balno kendang ki nek cangkem. Lah, piye? Tak mimik sih ya. Ya. Ah ngapa? Ngelak. Ah mbok mimik sing enak. Apa, Mas? Ayo mau. Kopi apa susu? Kowe ndek sing enak ora? Hah? Lah arep apa? Lah kabeh kok dodak nari ngono kowe. Apa sak Jogja ki bagus dhewe aku kowe. Oh ya ora kok ya wis Mangko nek rano tak goleke. memelase. Biar sing seger. Hah? Kok sing langsung ngombe tek Sing langsung mendem. anyes, apa sing anget? Anget bae. Sing anget apa? Ngopo nek ngono kuwi iki ngopo? Hah, nek ngono kuwi ngopo? Mimi. Mimik ngelak. Lah ibuke. Aku kok mau lalat nenang. Ola le, wala. Tak mie piye le? Ngono ta, Bu? Hah? Sesek ibuku. Piye? Sesek. Apane? Sing sesek apane? Gelase. Oh, golek sing cilik. Anggo dot. Oh. Dot, Dot. dot. Heeh. Ora ana dot, ana nender. Dot. Klakson truk. Wajar. Angel ya. Angel kok bocahe wis ra seneng ki wae men mati wae wis. Hah? Angkon mimik apa-apa ora gelem mbok nengke wae modar mbok men. Tekate tuku dhewe. Iya. Yo. Teruske. Engko saiki Elisa agak guyu wae. Wis. Wis. Engko nyelot lemu wong masuk angin terus. Pianyu wangi kelan kenang wetan sagara. Enak ya jebule. Enak ya. Banyuwangi sae. Nek ora Banyuwangi piye? Ya ora wangi. Ngapa to niroke wae iki lho? Wis setrum. Wis to meneng wae to nembang wae kok. Aku ki ujonen. Anggere mangane tanduran wis. Wedhus. Lalan kidul. Awas lho. Lah ngapa? Awas. Engko kaget meneh. Oh, tanya ana montor liwat. Alas angker. Pokok yuk karo menjep-menjep ngono kuwi apa? Ngawasi ngono nek dikagetke. Kang kaliwat lewiat belambiangan belambiangan. Catur nambung. Sampean le marahi nek niku. Ngapa? Riku pun tentrem-tentrem. Kok mah piak. Lucu lho kowe saiki. Nun sewu lho. Kok dadi lambemu hitam putih. Karang jak TV mbiyen ya. Ora maksude
kene untune isih kene ora iki dadine kaya hitam putih ngono lho. Krowak. Ampun ngegeti nggih, Mas. Oh iya. Kagetenan kok. Awake dhewe kanca. Heeh. Nggih, ampun gawe gogrokeng jantung kula. Tambani kae njaluk tombo sing pojokan kae lho. Pamane ora kuwasa kono siar. No, Njaluk tombo sing pojoke lho. Wis didhisiki. Piye? Njaluk tombo ka. Be. Ayo penggemarmu. Ayo saka anu Gunung Merapi. Padake mak lampe. Dudu. Mak Erot. Sik. Kok sik saiki tak genahke saiki. Pripun? Aku dadi kowe ngerti mak erot barang ki mak erot ki nambani apa? Aku kok sok maca-maca lho. Ah ra iso. Nambani penyakit, Mas. Ah iya, penyakit apa? Werna-werna, Mas. Werna-werna ki apa? Aku pesen apa? Aku ora arep nambake kok. Lah ora nambake rasa takon. Aku iki tak takoni mak erot ki. Parkir wae bayar takon. Heh. Kowe kancake lara ati tak get-geti mau. Lara tenan Mas Ale. Oh iya kowe. Kaget tenan to? Kaget. Engko tambani ya, Mas. Ya. 200 umpama. Tombo kok dhuwit ki cara ngendi? Lho, wong lara ki penyakit kuwi tambane dede, Mas. Oh. Ana le cocok ning dokter, ana le cocok ning alternatif. Aku ki alternatif, Mas nek aku. Oh. Alternatife 200. Ya wis ora apa-apa. Ora apa ya kok nek ikhlas kok ora usah. Ikhlas wae ngopo ora ikhlas? Ayo nak terus nak aku seneng kowe saiki suwe-suwe. Udut ra kowe? Hah? Udut ora? Ora nek saiki upamane engko tak udute mengko. Lah nyo 200 iki 100 karo Samsu rong wadah. Nyo. Ora kaget lho. Mboten. Engko cangkeme kaget udut Samsu. Ora. Wong biasane ming kompo ya to. Wis nggo tamba watuk iki. Kowe arep udut apa nak? Aku ra udut ya, Pak De. Kuwi Kuwi wae. Nggo sing bedino lembaran aku kuwi buka wae. warung nang omah kok aku. Hah, Nek buka ben- warung? Nek bendino lah ya kok arang-arang. Iki dadak tak pancing. Pancing ra kena jolo ya. Jolo ra kena pasar. Enak. Aja takon Keju. tanah India Gumel yare. Gumelyaring Gumelar ki nek cara Banyuwangi gumelyar. Oh gumelian. Kuwi gumelan. Gumelar. Gumelyaring taman Sarinuswan Tara Ya. Ya, pun Iya. Joget. joget Duet. duet. Duet, Cuk. Duet apa kuwi maksudnya? Hah? Lho kok ngono iki? Kok ngene iki piye? Lho bela diri. Sak mangsa-mangsa kono arep nganu aku tak siap. Gelut ngono piye? Ora. Gelut ya ana wayahe dhewe. Uyuh, uyuh. Iki jeblos, Pak De. Awong ceniningan ora. Pak De lho kuwi mau lho. Kowe mikir tiba ning sor panggung ki jukuk sik kan. Lah ndek sapa? Ayo mbok. Aku ora rumangsa nibake. Saiki lho, Pak De. Golek isik. Kok kowe iki ngerti ya tok cekel. Ah wis tiba kok ya. Waduh. Wah. Rusak kowe. Ora apa-apa, Mas. Engko tak gantine. Oh, waduh.
Aku isih duwe le nggo karaokean anakku kae. Ayo ora iso kok nek diku. Iso nggo nembang ki. Ayo. Malah seru suarane dhewe ro salone. Ya ora apa-apa. Monggo. Ya. Gerajakan. Yuk. Yo.
Sensi ana le joget ya mempeng Wah, tenan. lah ya pasangane ya mempeng kudu ya mempeng. Lah nggih. Dadi kompak. Hah? Kompak. Iya. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun Mbah Siono. Nggih. Ya, ayo diteruske sik critane wis jam 1:30 luwih. Iya. Mengko ndak bubare iki lakone soalé lakon sing ngersake utawa sing dawuh Gusti Yuda. Ya, dawuh karo Pak Kuswanto kon lakon Petruk Jenderal iki lakon bubar jam 6 eno. Iya. Mula nek ora disingkat-singkat ndak engko iso geblandangan wektune. Ya ayo tak derekke mak yo. Tansah marpamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi sumimpen telenging